wancine bah ngon raina protania gelar neng saben anggeret ka bulan sapi biyong taah niah dale dene ana jurang cukruk kandhati lineng toya jurang cukruk yara wang padha tumanjak
adik mikir apa sangka uang adik tanpa guna lungguh jika adik sebab apa timbang susah adik sing gembira yang gembira adik panjang yuswa Aduh Kang Mas, aku nyuwun ngapura. Wong sakmene pungkasane nyambung tresno. Biyen kondo kowe manismu ing janji. Ning nyatane aku ora bisa nglakoni. Pancen lara rasane kelangan tresno. Rasa pahit kaya mangan buah mojo ning kapriye ora bisa diteruske timbang gawe katon pamebure sepurane dek sepurane yen to kancil ninggalake kowe sepurane dek sepurane katresnanku cukup sakmene wae luwe becik manjing saduluran tresno kuwi ora kena dolanan kabeh mau anggap ono ngimpi sing tau dilakoni monggo pasane siap nggih aja lali tanggal 9 bulan loro siapa dia Bapak Bro Bakul Bir Ibu Sumiati kami dalam wonten Kersikan Tanggung Gunung Kaliwungu siap semut irang ude semut irang semadya ing sesareng dagang materialan sak komplite kabeh ana hubungan Mas Jabrik Suliyono kanthi alamat segawe Pagerwojo semut irang bangku pamreh lan watine kita titah ora bisa urip dhewe mula ayo eling pring sabepadane
jroning kalbu lakune kesah tansah gegetuan nyegah nafsu murka muring ora rusak raga becik mung samabya ing tapi kayudwana mawas kiri jroning kapur lakune kesah warna merah nyegah nafsu murka muring ora rusak raga becik mung samabya ing tapi kayudwana mawas kiri jroning kapur lakune kesah tansah gegetuan nyegah nafsu murka muring ora ngrusak raga becik mung samabya ing tapi kayudwana mawas kiri jroning kapur lakune kesah tansah gegetuan nyegah nafsu murka muring ora ngrusak raga becik mung samabya ing tapi kayudwana kata priya kang sami kayuyon ayo aja bawana bayam arga ati ngocukrana putri madya ngati ngambar satya kembang isa sami eleng-eleng aja lali
tas mati yo nyawi papa goreng mendodo manunggale atotono rasa Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaturi wilujeng si dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umur dinabatin. Wassalatu asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi waskabiya jemangin nama batu kaulo nuwun-nuwun Purwaka Widodo rahayu ngatur karengga manis luring budi kiswara hardaning para pamiyarsa mugi tansah sami hanggung mangun kekadangan Tri Puspita Donowari panggih kautaman jati sinartan mangastawa Pepadaning Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang kepareng mangut palengreh hardaning kalbu rabas para sumular hanalai sagung dumadi sanes kara dokita sasmara musna saksana dumaweng nugraha mulya kawula nuwun para sesepuh para pepundhen ingkang dal satu kinabekten para satrani nagari pangemban pangebating projeng amar minangka pandam pandumi kawula dasih kawula sing amantos sinudarsana para tamunangan kakung putri kang pandhat kalingga murdani kang krami kamantos sinudarsana keparengipun nuhuni dawuh saking panjenenganipun Bapak Parmin saripiti Ibu Prawatun kepareng badhe netepi darmaning sepuh ambiwa dongeng putra margiya siwi kepareng badhe ngentas pitulus badhe mala kramanjang putra angka setunggal mangke panjenenganipun Roro Ayu Aprilia Tiana Sari pikantuk Bagus Yudo Prasetyo putra saking Bapak Sabin angka kalih benjing-enjing kirang langkung tabuh sedasa badhe dabaken putranipun kang sesilipun Roro Ayu Pebi Yuwana Sari pikantuk Mas Rudi Handoko ingkang diparingan dalu mangke purwa madyausana kangge amung wali suka binuka kaniwasan basmalah paripurna pambuka arsa tumapaing gati mijilipun temanten putri nyaringi mijilipun boga jenar Dumas Manggala pagrahi pager bagus tumuju wonten sasana rinengga kinen bedol Sekar Mayang paripurna pambedol Sekar Mayang tumapaing gati daup temanten paripurna daup temanten mangke adicara wonten adicara tanggap pacana atur pambagya Rahi Basuki katur bapak kita mboten mawi lung tinampen mangke kadang besar mboten dipun pethuk langsung derek ugi dipun sugata tari gambyong Paryanom kalian golek kencana apabila mangke minangka panggempar panggung cucuk laku penjalipun Roro Ayu Kiki bije saking Maus Mati ugi dalu mangke dipun sengkuyung kalian seni krawitan gembrung irama
dipun pangarsani pepunden ingkang minulyeng jagat Bapak Kardi ning ndi wong iki mong minggat nanti nae mong Pak Kardi Kentos Ugi Sinengguyung Widuwati Kondang Kaloka sama jadi sesuk ki 8 monggo ki bengi ki 4 sing tengah rada maju lungguhe niku status nggih tesih senggel dereng kagungan blas dereng mambu napa-napa niku ingkang ripaling dalu mangke para madusana apabila sambut duka paripurna mangke katur pepunden kula Bapak Gita doa sagung para kamrengen menawi teman kakung putri monten mawara ngajeng tonjong di paripurna prasaja tutup kanthi waosan dalah sareng-sareng sagung para kamrengen para madusana daya biduka kanthi waosan basmalah sareng-sareng semoga bismillahirrahmanirrahim kanthi waosan basmalah mugi rancak datan mangi pambengan sarkara katur bejalipun Ibu Pargo Busana bejalipun Ibu Ana saking kali kangkung apabila sampun kepareng samapta diri sawige ganti daya-daya tumapaing ganti mijilipun temanten putri pinondongan diri bejalipun Bapak Parmin sarwi Ibu Prawatun tumuju wonten sasana rinengga kinen bedol sekar mayang semoga tumapaing ganti katur bejalipun Ibu Ana murih rancakipun nekas mengasi kedya para kamrengen para madya busana semoga sareng-sareng kabunga waosan basmalah bismillahirrahmanirrahim kaliwasan basmalah rancak datan mangi pambengan sarkara-kara nyuwun sewu Pak kasih kep sawetawis oke badhe wilujengan iki oke monggo nggih nyuwun sewu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam wabarakatuh alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd sesepuh lan bini sepuh Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati sadherekaning kula matur monggo kita sareng ngucapkan puja dan puji syukur satalem Allah Subhanahu wa taala dening sematan menika kita sedaya tasih dipun paring kesehatan saha kawilujengan sehingga saged makempal wonten ing dalem menika kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Boten kesupen selasa salam monggo kita unjukaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pangajab kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Salajengipun kula minangkane talang atur saking Bapak Suparmin sekalian mboten kesupen penuwun dumateng Gusti ingkang Maha Agung dene ngantos Dede Wanci menika Bapak Suparmin telasan sedaya keluarganipun tansah jinanggung kawilujenganipun sehingga saged ngawontenaken wilujengan utawi sedekawan ing dalu menika. Salajengipun nggih matur suwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa ngatutus undanganipun mila Bapak Suparmin sekalian boten saged maos napa-napa dumateng kesenan panjenengan sedaya nggih mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang nglentoni kesendetaken ing dalu menika. Sesepuh lan bini sepuh Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati nggih saening sampun mlempak wonten ing dalem menika sedaya kasunidi pendonga pangestu ingkang wilujeng. Kula sadherenge nglantosaken sedherepipun Bapak Suparmin sekalian gadah niat-niatipun nyaosi kurmat wiwitan lan wekasan ngandhap inggil cangkepipun winten kelawan dalu. Inggih sedayapun caosi kurmat nggih mugi Gusti Allah tansah ngabulaken atipun Bapak Suparmin keluarganipun kanthi wilujeng sawintaning ajeng lan sak pawingkingipun. Lah salajengipun Bapak Suparmin sekalian gadah niat-niatipun nyaosi kurmat keblasaken gangsal kinasian dinten 7 pekenan gangsal dinten Selasa Pahing tetepipun winten kelawan dalu. Pramila Selasa Pahing dipun caos mas pindah kangge sedekawan krana Allah taala. Ingkang kaping kalih kangge ndhawuhaken putri-putranipun ingkang sesilih Aprilia Tiana Sari pikantuk Yuda Prastiya ingkang badhe kadhapaken niki mangke tabos dosa kirang langkung tabos 9 kirang langkungipun. Lan kaping 3-nipun nggih kangge ndhawuhaken putrinipun malih inggih menika nami Febi Yuwanasari pikantuk Mas Rudi Hantoko
ingkang badhe dipun dapaken menjang-enjang tabuh sedasa tirang langkungipun. Mila sedaya-dipun caos inggih dedaupan kedepanipun tansah jinangkung kawilujenganipun saged selamat wilujeng ajeng lan sak pawingkingipun. Lan salajengipun Bapak Sopan sekalian kedah niatipun nyaos hormat sedayapun sepuh utawi anem kang gading badanipun putah-putihipun kekalihipun kanan kering ajeng utawi wingking. Inggih sedaya dipun caos hormat nggih mugi Gusti Allah tansah ngabulakenipun Bapak Suparmin sekeluarganipun kanthi wilujeng sarintaning ajeng lan sak pawingkingipun. Lan salajengipun Bapak Suparmin sekalian kedah niatipun nyaos hormat Bapak Adam, Ibu Hawa, Bapak Angkasa, Ibu Pertiwi sedaya dipun caos hormat nggih mugi Gusti Allah tansah njangkung kawilujenganipun Bapak Suparmin sekeluarganipun kanthi wilujeng sarintaning ajeng lan sak pawingkingipun. Lan salajengipun Bapak Suparmin sekalian kedah niatipun caos hormat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mewah garwa putranipun sakepatipun sekawan Umar Abu Bakar Utsman lan Baginda Ali. Inggih sedayapun caos hormat nggih mugi Gusti Allah tansah enget dumateng Bapak Suparmin keluarganipun kanthi wilujeng sarintaning ajeng lan sak pawingkingipun. Dan salajengipun Bapak Suparmin sekalian kedah niatipun nyaos hormat para nabi, para wali, para alim, ulama, para syuhada lan para shodiqin sedaya caos hormat nggih mugi-mugi kesanan kertas mlampah dumateng Bapak Suparmin keluarganipun kanthi wilujeng sarintaning ajeng lan sak pawingkingipun. Dan salajengipun Bapak Suparmin sekalian kedah niatipun nyaos hormat Sunan Guringata Pulang Gedhong lan Mukin Guru Kusuma Delasan Mbok Rondo Pinate Gresik. Inggih sedayapun caos hormat nggih mugi Gusti Allah tansah njangkung kawilujenganipun Bapak Suparmin keluarganipun kanthi wilujeng sarintaning ajeng lan sak pawingkingipun. Lan salajengipun Bapak Suparmin sekalian niatipun nyaos hormat caos gondo saene rasa Mbok Dewi Fatimah Sami kunjuk dumateng karo Sayyidina Ali. Inggih sedayapun caos hormat nggih mugi Gusti Allah tansah ngabulakenipun Bapak Suparmin keluarganipun kanthi wilujeng sarintaning ajeng lan sak pawingkingipun. Lan salajengipun Bapak Suparmin sekalian kedah niatipun nyaos hormat Toyapi godhong kayu dinampring angin sedayapun caos hormat kangge anyekapi kabutanipun Bapak Suparmin keluarganipun kanthi wilujeng sarintaning ajeng lan sak pawingkingipun. Dan salajengipun Bapak Suparmin sekalian kedah niatipun hormat Pisang Ayu Jambe Anom tasih hormat nggih mugi Gusti Allah tansah enget dumateng Bapak Suparmin keluarganipun kanthi wilujeng sarintaning ajeng lan sak pawingkingipun. Dan salajengipun Bapak Suparmin sekalian kedah niatipun nyaos hormat Wali Wolu Songo Tinar sedasa sudaken anggenipun langsung ndabaken putri ing kekalih mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah ngabulakenipun Bapak Suparmin keluarganipun kanthi wilujeng sarintaning ajeng lan sak pawingkingipun. Lan salajengipun Bapak Suparmin sekalian kedah niatipun caos hormat Cikal Bakang Bakali Dusun Kali Kangkung mriki Ajemuk Bali papanipun. Lan semindah malih Bapak Suparmin sekalian kedah niat sak sikap aja milik tanem tuwuh sandang utawi rezeki sedayapun caos hormat nggih mugi-mugi sageta tena biya saking Pancabaya kantun kedatengan gembah lan rajeng sempang astoni para Bapak bini sepuh lan sesepuh ingkang lenggah katuran dhateng mriki sedaya. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad sayyidillahu alaihi wasallam sallallahu alhamdulillah rabbil alamin famda ya fi ni'mati dan mustaqim Allahumma ali bainahuma baina adama wa hawa wa baina Yusuf ya Sulaiha rasulullah sallallahu alaihi nabi abid dunya wal akhirah Allahumma laka salamatan bidin wa lafiatan bil syaddat wa jadatan bil ilmi wa barakatan rezeki wa tawbatan maut wa rahmatan tamat Allahumma bina fi zikratil maut wa najat minan nar wa afuwan takisal Rabbana hab lana min ajrina wa ratina qurrata ayun ajak takina imaman Rabbana qulubana ba'da idh hadaytana hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa bil hasanah wa qina adzabannar rabbana lana bil iman wa la ta'zimi qulubina ghilladina manu rabbana innaka rahim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain subhana jati ngamayasipun wa sallallahu salina alhamdulillah rabbil alamin.
Makaten ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten krasanaken kula matur kula nyuwun samudha pangasami. Lan salajengipun kula kita ngatur saking Bapak Sulpamin nggih. Mangke sasampunipun sedakuan panjenengan sedaya dipungatur jejagongan lan ndhawuhaken putrinipun mangke tabuh songo nggih lan benjang-enjang malih panjenengan dipunatur rawuh mriki malih nggih supados ndhawuhaken putrinipun ingkang adikipun nggih menika tabuh sedasa nggih. Mila saking punika dipun suwun Bapak Sulpanipun panjenengan supados benjang-enjang wangsul mriki malih nggih nuwun dipun suwun idung pangestu mugi-mugi anggenipun manggihaken putra-putranipun tansah jinangkung kawulujenganipun boten wonten alang setunggal punapa kanthi pangestu panjenengan sedaya. Wabillahi makaten saking kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.